Lho nyapa? Tas babaran kuwi wong kuwi. Lah kudune sing piye nek Enek blentong-blentong ireng. Oh, pokoke sing ngono blentong-blentong ireng, Nah. kriwik-kriwike sithik ngono. Kuwi kencing manis. Kuwi amputasi. Masa angel iranmu. Angel golek wong wedok iki angel masamu. Kowe lah golek wong wedok delok teko kapane. Delok teko wulune. Wulune, wulu alis. Nyapa? Wulu alis ngono kuwi sing rodok kandel. Kuwi wong wedok sing setia. Masa? Setia karo wong lanang tenan kuwi wis riset membuktikan. Terus Wulu alis, wulu bringos tipis-tipis ngono kae kuwi biasane wonge setia. Tapi nek golek wong wedok sing wulune tangan rada enek akeh ngono kae. Kuwi biasane sing diarani tapak doro utawa tapak tangan. Masak sak masak mesti enak. Kuwi tinggalane mbahku biyen lho. Nek golek wong wedok ngono le. Tapi aja pisan-pisan golek wong wedok sing wulu sikile ketel. oh kuwi berarti. Oh iya berarti lah ketel banci. Coba kowe berarti lah iso kowe kan suaramu penak jajal ya.